Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah ta'ala. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Falamma ra'atu halimatu saliman minal ahwal raja'at bihi masruratan ilal athlal. Falamma ra'atu maka indah semangsana ningali hu ing kanjeng Nabi Sofa halimatu rojawanha saliman hale selamat minal ahwali saking piro-piro pekewu saking piro-piro erkaza minasyada idi rojaan maka wangsul sopo halimah bihi kelawan gawakan jeng Nabi masruratan hale bunga wangsul ila atlali marang umah maring umah suma kosot naka kare-kare nyeritakan sopo halimah suma kosot khobarahu ala ba'dil kuhan wa adat alihima tamma min amrahu wa makan suma kosot naka kare nyeritakan sopo halimah khobarahu ing khobare kanjeng Nabi ala ba'dil kuhan ingatase setengah piro-piro tukang badek, tukang ngeramal wa adat lan baleaken sopo halimah alihi ingatase ba'dil kuhan maing barang tamakan sempurna opoma min amrihi saking perkarane kanjeng Nabi wangalan barang kana kang wis tinemu apa mak ya diceritakan semua faqala lahul kahin yabna zamzam wal maqam warukni wal baitil haram afiya yakodati ra'iti hadha am fil manam Afilya qadati ra'aita hadha am fil manam Faqala maka dawuh lahu marang kanjeng Nabi sapa kahinu tukang badek yabna zamzama ya ibna zamzam wal maqam ilan maqam Ibrahim warukni lan pojokan Ka'bah wal baitil haram lan baitil haram afilnya kondoti opotoh ing dalem melek ra'aita ningali sapa sira hadza ing iki amfil manami atawa ing dalem tur hadanya iki matamma min amrihi wa makan amfil manam atawa ing dalam turu fakul maka dewi sopokan Nabi wa hurmatil malikil alam sahantuhum kifahalla asuku fi dalika wala udom fakul maka dewi sopokan Nabi wa hurmatil maliki demi hurmai datkan ngeratoni kang miliki kang ngeratoni al-alami kang banget mudaneni syahatuhum ningali sapa ingsun ningali sapa ingsun hum ing yang kemarin itu malaikat salah satu nafar itu kemarin hum ing salah satu nafar malaikat berarti kifahan hale pertela dohirin hale pertela la asyuku ora mang sapa ingsun fi dzalika indal mukon-kon syahadtuhum kifah musyahadah wala udom lan ora dianiaya faqala lahul kahinu absir ayyuhal ghulam fa anta sahibul a'lam wa nubuwwatuka lil anbiya'i kuflu wa hikam
Apabila maka daulah barang kanjeng Nabi sapa kahim tukang badek. Absir bunga sapa sir ayuhal ulam he eling eling ulam. Fanta maka utai panjenengan iku sahibul alam maka utai sir iku sahibul alam wong kang andueni piro-piro bendera. Wanbuat tuka utawi kenabian siro lil ambia kadue piro-piro nabi iku kuflun gembok gembok lil ambia wahitamun lan lak lan segel lil ambia. Berarti setelahnya tidak ada lain soalnya sudah tertutup, sudah digembok, sudah disegel. Alaika ya zinu Jibril wala bisa tilkut zinu khotibu kajalil. Alaika yang atas ya siro yang cilu bakal temurun sopa Jibril alaihi salam. Wala bisa tilkut silat ingatase lemeke sifat suci. Ingatase lemeke sifat al-kudsi suci yukhotibuka bakal ngitobi ing siro sop al jalilu Allah kang agung. Wa man dan ladhi yasuru ma hawe taminat tafdil wa amba diwasri makna kayak suru lisanul ma dihil mutil. Wa man da utai sop iku al-ladhi yasuru kang ngeringkes sop al-ladhi tidak ada yang mampu ngeringkes sekian rabis. Ngeringkes maing bareng hawe takan ngumpulakan sopo siro sopo panjenengan minat tafdili saking tafdil mutama akan. Wan bati wasimana kelan saking setengah yang sifatnya makna panjenengan. Yak suru cendek orang jangkau, cendek orang jangkau. Opo lisan nama dihi lisane wong kang ngalem. Lisane wong kang ngalem almuti likang dawaaken. Kembali Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Palamaru'atu halimatu salima minal ahwal ala idhakaruha kang nutur. Ha'ing al ahwal sopo ibnuha anak lanange halimah. Rupanya dom rotu. Roja bihi masrurotan ila atlal a ila buyuti marang piro-piro umah. Wahya utawi al atlal iku jam'un tolalin. Jamilah al tolal. Maknanya atlal asal makna. Ay asariha piro-piro labete. Buyut asal makna atla itu ay atariha piro-piro labete buyut. Labete buyut berarti puing-puing, puing-puing rumah itu namanya atla. Ala tarikil majaz ingatasi dalam majaz amur sali min itla kismil juz isat mengucapakan aran juz. Juz itu adalah puing-puing tapi yang dimaksud wairodatil kulli lan ngarepakan sekabihan. Suma kosat ayat zakarat nutur sopo halimah khobarahu ala ba'lil kuhan ayat al-mutoli'ina. Kang ningali, ningali ala kutubi ingatasi piro-piro kitab as-samawi yati kang bangsa langit. Wa adat alihi ma tamma min amrihi wa makan ayat ahbaratu. Tegesi ngabarakan sopo halimah. Hu ing ba'dul kuhan bijami amrihi kelan sekabehane perkarane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa malan bareng akramahu kan mulya akan hu ing kanjeng Nabi sapa Allah subhanahu bihi kelawan ma. Faqala lahul kahinu yabna zamzama wal makom warrukni wal baitil haram afil yaqadati ra'ayta hadha am fil manam. Lianahu karena satu ne ma tamma min amri wa makan. Ma tamma min amri wa makan tu jami'i amrihi tadi. Ingkana ikulamun ana opo
ma tamma min amrihi wa ma kan anaiku fil yaqadzati damlek ya fa wa maka utawi ma tamma min amrihi wa ma kan iku alamatun tetenger ala nubuwatika, bukan ala nubuwatikun, ala nubuwatika, bukan kun. Wa ingkana lalamun ana opo ma tamma min amri wa makan iku fil mana min dalam turu fahuwa makote ma tamma min amri wa makan iku minna umbas sirotisna saking piro-piro perkara kang bebunga kabar gembira. Piro-piro perkara kang bebunga kabar gembira bisa dika klan bagdane sirot warif atika klan lufure sirot. Fakola wa hurmatil maliki alam syahaduhum kifaha aduhirina hale pertela pertela filya kodoti indalam melek la asuku fidalika fidalika namukan musyahadah kifaha syahaduhum kifaha wala udom lan ora dianiaya sopa ingsun ayat bil ahb bil ihbari kelan ngabarakan ngabarakan biwilwaki kelawan liyane kang tumiba biwilwaki kelan liyane kang tumiba ngabarakan kelawan selaine kenyataan. Faqala lahu kahinu absir ayyuhal gulam fa anta sahibul alam ay arroyati maknane alam piro-piro bendera salah satu makna wal juyusi makna yang kedua lan piro-piro bala tentara al-muhid koti kang mbenerakan mbenerakan lil haqi marang hak al-mudhidoti kang ngerusak ngerusak lil batili marang batil wa nubuwatu kalil ambiyai kuflu wa khitam elayati orang bakal takabak dakain dan selesai panjenengan sopo nabiyun nabi alaika yang zilu jibril wa nabi sautil kudsi yukhati bukal jalil ayat lehnatal isro'i inam bengi isro' wa inna wa ta'ala iku ahbaru ngabarakan sopa wa ta'ala ambiya ahu ing piro-piro nabi ni Allah alaihi salatu wassalam bima ngabarakan bima kelan barang sayukrimhu kang bakal mulyakan sopa Allah hu ing kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihi kelawan oleh karenanya kahin tadi bisa menjelaskan alaika yang zilu Jibril wa man dal ladhi yahsuru ma ay jami'a ma zilu jami'a ma nya itu berarti jami'a kurang kalau nulis jami'nya itu ada sebelum yahsuru sih enak kan ma dal ladhi yahsuru jami'a ma gitu orang ma jami'a bukan. Lala itu adalah ke nulisnya itu kepleset. Yahsuru jami'a di luar kurung terus ma hawaita di dalam kurung. Coba kangelan mana itu ma jami'a itu apa? Maksudnya itu jami'a ma gitu. Jami ama ing sakabene barang haweta kang ngumpulaken sapa panjenengan menatap di faina dari ka maka sang hasru dari yahsuru tadi faina dari ka maka satun yahsuru yahsuru masdar iku wairu mungkinin ora kongan lana kade kito wa kharijun lan metu dibaca doma wa kharijun lan metu anwus ina saking kekuatan kito. Kala sahibul burdati radhiyallahu ta'ala fama blawul ilmi fi annahu basharun wa annahu khairu khalqin laikulihim fama blawul ilmi kautawi gantung makana ilmu
fihi ing dalam kanjeng Nabi iku annahu satuhne kanjeng Nabi iku basarun manusa. Ya pol-polane kanjeng Nabi ku ya manusa. Wa annahu lan satuhne kanjeng Nabi iku khairul khalqi lahi luwi baguse makhluk Allah Ta'ala kullihim ya sakabiane khalqillah. Kabeh itu baik itu malaikat, para nabi, para rasul dan seterusnya. Wa ambadi wasi makna kayak suru lisanul madihil mutilfa inna jami'a harokatihi. Maka satunya sakabene piro-piro obai gerake kanyang Nabi sallallahu alaihi wasallam wasakana tihilan piro-piro menengi diame kanjeng Nabi iku kamalatun piro-piro sempurna sempurna zimatun kang agung wa manda utai sopo iku alladhi wong yak biru kang kuasa sopo alladhi ala hasriha ingatase ngeringkas jami'a harokatihi wasakanatihi. Ingatase ngeringkas jami'a harokatihi wasakanatihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam ahsanan nasi khalqahu wa khuluqo. Wahdahum ilal haqqi turuqo. Wa kanan ana sapakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ahsanan nasi luih baguse manusia apane khalqan kedadiane wa khuluqan lan pekertine wahdahum lan luih nuduhakane nas lan luih nuduhakan enas ilal haki marang hak apane turukon dalane kana hulukuhul Quran wasimatuhul gufron yang sahulil insan wayafsahu fil ihsan kana napa hulukuhul pekertini kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku Al-Qur'ana Quran nasab wasimatulan pekertine kanjeng Nabi iku gufrona nasab ngapura yang sohu nasehati ya ngarepaken bagus sopo kanjeng Nabi lil insani marang manusia wayasahu lan jembaraken sopo kanjeng Nabi jembarakan fil ihsan dalam gaya bagus sampai kalau memberi itu tidak hitungan jembarakan fil ihsan dalam gaya bagus kalau memberi tidak hitungan wa yafuani dzambi idza kana fi haqqihi wa sababi wa idza dhiya haqqu lailam yaqum ahadun li ghadabi wa yafulan maafakan sapa kanjeng Nabi memaafkan anil dzambi saking dosa idza kana ing dalam nalikana ono apa zambi iku fi haqqihi dalam hake kanjeng Nabi wa sababihi lan sababe kanjeng Nabi wa idza dunya lan nalikana disia-sia apa hakullahi hake Allah lam yakum maka orang ngendek sopahadun wong suwiji liwadobihi marang godobe bendune kanjeng Nabi marroahu badihatan habah wa idha da'ahul miskinu ajabah manutawi sapane wong kuroahu lamu ningali sopaman huing kanjeng Nabi badihatan kelansa gerabagan lah ngaji itu segerabagan spontan sebelum pernah melihat sagrabakan spontan belum pernah melihat habahu mangka wedi sopaman wedihu ing kanjeng Nabi wa idza dahulan indam nalikane nimbali
ngundang hu ing kanjeng Nabi sopal miskinu wong miskin ajabahu maka nyembah dani sopo kanjeng Nabi hu ing miskin yakulu haqulu kana murro wala yudmiru li muslimin risau wala durro yakulu dawuh sopo kanjeng Nabi al-haqqa kelawan dawuh kang hak kelawan dawuh kang hak walau kana senajan ana opo dawuhak iku murron pait walayud mirulan ora nyimpen sapa kanjeng Nabi ora nyimpen li muslimin kadewa sidi wong Islam ora nyimpen lisan ing mbawur ya nipu mbawur wala durron lan ora durron melarati. Kembali. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih wa kana sallallahu alaihi wa sallam ahsanan nasi khalqa ay inna wajhan nabi satun wajah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa sallam iku kana napa wajhan nabi iku adwa'a luih padang minas samsi tinimbang saking serenging wa jami'u a'udhoihi utawi sakabehane piro-piro anggotane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku mutanasibatun serasi pantesan serasi mutanasibatun iku serasi pantesan dadi fahya maka utawi a'udhoihi iku akmalu luih sempurna wa ajmalul a'doi lan luih bagus ya piro-piro anggota ini asale akmalul a'do wa ajmalul a'do pertama dibuang jadi akmalu wa ajmalul a'doi wa huluku a'inna akhlaku satunya piro-piro ahlaki kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku akmalu ahlaki jamil khalki luih sempurna nek ahlake sekabehane makhluk wahdahum ilal haqqi turuqa ay wa arrafahum lan luih ngertine nas biturukil haqqi kelan piro-piro dalan hak kana khuluqul Quran ay innahu satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa kanjeng Nabi iku mutaholikon gawe pekerti bijamil akhlaki kelan sekabene piro-piro akhlak alati amaro kang perintah sapa Allah subhanahu bitaholuki kelan gawe pekerti biha kelawan akhlak biha kelan akhlak fil Quran ing dalam Al-Quran wasimatuhul gufron innahu satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam karena iku ana sapa kanjeng Nabi ku yahu ngapura ta maafaken sapa kanjeng Nabi wa yasallan tegese ngapura sapa kanjeng Nabi illa idzan tuhikat andana kan dirusak ang ing dalam nalikane dirusak opo hurmatullah piro-piro kemuliane Allah taala yan sahulil insan fahuwa maka uta kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku sayyidun nasihina sayyide piro-piro wong kang nasehati wong kang ngarepaken bagus lil khalqi marang makhluk yadulluhum nuduhaken sapa kanjeng Nabi hum ing khalqi nuduhaken Allah taala wa yuhadziruhum lan meden-medeni sapa kanjeng Nabi memperingatkan hum ing al-khalqi min ghadabihi saking bendune Allah wa yafsahu ay wasiun jembarakan sapa kanjeng Nabi jembarakan fi ihsan dan gawe bagus hatta kana sehingga ana min jumlati atoihi iku setengah saking jumlahe peparinge setengah saking jumlahe peparinge
kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa anahu satene kanjeng Nabi ku atau maring sapa kanjeng Nabi rajulan ing wong lanang maringi ma ing barang bena jabal ini kan tetep ing dalam antarane gunung loro berarti wake banget apa ne wanaman wudus wudus seakehe umpa ditaruh ma bena jabal itu penuh wayafu anid dambi idza kana fi haqqi wa sababi kama kaya barang buyina kang wis dipertelaaken apa ma fima takodama kang wisin apa ma qaida dui ahaku alam yakum ahadul ghadabi alam yuqawim orang banding lam yuqawim orang banding wa yuqabilan tegese orang banding orang bandingi ghadabahu ing ghadabe kurang titik kitab ini ghadabahu ing ghadabe bendune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa ahadun wong suwiji mar'ahu badihatan badiha itu apa ay qabla ayya'lama ing dalam sana yang tak ngerti sapa man biwujudihi kelan wujude kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam habahu adakholahu manzinghu ingman apa sing manzing arukbu wedi wedi minhu saking kanjeng Nabi tapi di sisi lain ma'afarohi indam sertane bunga bunga bihi kelawan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza da'ahul miskinu ajaba innahu satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku fi ghayatil lutfi dalam katoge lembut. Katoge lembut walini lan alus. Lan alus war rahmati lan welas. Yaqul haqqu wa law kana murun ay la yamna'uhu. Ora nyegah huing kanjeng Nabi minanuti saking ngucap bil haqi klan hak apa sing ora nyegah uzmu jaisin agunge bala tentara besarnya musuh au hebatun atau waddi ora nyegah apa hebatun waddi min ahadin walayudmiru ay layufi ora nyamaraken orang nyamarakan sopo kanjeng Nabi berarti orang nyimpen li muslimin risau wala juru ayla ya gusu orang bawur sopo kanjeng Nabi diantara orang nipu sopo kanjeng Nabi musliman ing wong Islam wala ya juru lan orang melarati sopo kanjeng Nabi hu ing musliman man nadzara fi wajhihi alima annahu laysa biwajhi kadzdzab wa kana sallallahu alaihi wasallam laysa bighammazi wala ayyab man utawi sapane wong nadzara lamun ningali sapa man fi wajhihi ing dalam wajah kanjeng Nabi alima maka ngerti sapa man andahu ing satune wajihi iku laisa ora ana apa wajihi iku biwajhi kadzabin wajhe tukang goro pendusta wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa iku ora ana sapa kanjeng Nabi bighammazin iku akeh nacade akeh nacade wala ayyabin lan tegese ora akeh nacade ina surrafa kaanna wajahu qit'atu qamar wa idza kallama an-nasa fa kaanna ma yajnuna min kalamihi ahla samar ina surra inda menalikana bunga sapa kanjeng Nabi faka'anna wajahu maka kaya-kaya satuhuni wajahi kanjeng Nabi iku kita antu komarin sak potong rembulan jadi rembulan melain
selain yang hitam-hitam yang kelihatan di bulan, itu kita tukomer itu yang bercahaya selain yang hitam-hitam. Wa idza kallama lan innal malaika gunami sapa kanjeng Nabi annasa innas fa kaannama yajnuna maka kaya-kaya ngunduh sapa nas min kalamihi saking kalame kanjeng Nabi ngunduh ahlal samar ing luih manis ewoh ing luih manis ewoh wa idha tabassama misli habbil ghamam wa idha takallama faka'annama dirru yaskutu min dhalikal kalam wa idha tabassama lan indalam nalikane mesem sopokan Nabi tabassama maka mesem sopokan Nabi am misli habbil ghamam saking sepadane butiran mutiara kelihatan gigi-giginya itu adalah seperti gigi, seperti mutiara. Amisli habil gomam saking sepadane butiran mutiara. Kelihatan gitu gigi beliau seperti mutiara. Wa idza takallama lan indal menalikane guneman sapa kanjeng Nabi. Fakana madzurru maka kaya-kaya utawi inten. Kaya-kaya utai intan iku yaskutu tiba opo anjuru min dalikal kalami saking mengkon-mengkonan kalam wa idha tahaddatha faka'anna misa yahruj min fi wa idha marra bitariqin urifa min fi bihi annahu qad marra fi wa idha tahaddatha lan indah menalkan caturan sapa kaya Nabi sallallahu alaihi wasallam fakana miska maka kaya satu nemisik minyak kasturi iku yahruju metu opo al miska min fihi saking tutu saking cangkeme kanjeng Nabi wida marrolan ing dalem nalikane liwat sapa kaya Nabi bitorikin kelawan siji dalan urifa maka dikinawuri minti bihi saking wangine torik. Wangine torik opo annahu satani kanyang Nabi. Iku kod merro temtang liwat soko kanyang Nabi. Fihi ing dalam torik. Wa idha jalasa fi madlisim bakyati buhu fi ayyama wa intawayyam. Wayujadu minhu ahsanul tibi wa illam yakun qad tatayyab wa idha jalasalan indam narkan lunggu sopo kanjeng Nabi fi madlisin indam siji madlis bakia maka tetap maka tersisa opo tibuhu wangine kanjeng Nabi wangine kanjeng Nabi fihi indam majlis ayaman ing dalem piro-piro dina wa in tawayyab sanajan dadi ghaib sanajan dadi ghaib sapa kanjeng Nabi wa yujadulan ditemu minhu saking majlis minhu saking majlis opo ahsan tibin luwih bagus tib lengawang luwih bagus tib lengawang wa ilam yakun senajan ora ana apa majlis senajan ora ana apa majlis iku kota toyab teman-teman nganggo lenga wangi belum ora dibaluri minyak wangi teman-teman nganggo lenga wangi apa majlis wa idza masa baina ashabihi fa ka'annahu qamaru bainan nujumiz zuhd wa idha akbal layla faka'anna nasa min nuri fi awani dhul wa idha masalan indam nalkan melampah sopoh kanjeng Nabi baina ashabihi indam antarane piro-piro sahabate kanjeng Nabi faka'annahu maka kaya-kaya setune kanjeng Nabi kal komaru rembulan baina nujumi indam antarane piro-piro lintang
az-zuhri kang mencorong. Wa idza aqbalan ing dalem nalikana madhep sapa Kanjeng Nabi lailan ing dalem bengi. Faka'annan nasama kaya-kaya satune manusa min nurihi saking nure Kanjeng Nabi. Iku fi awani dzuhur ing dalem mangsa dzuhur. Kembali. Man nadzara fi wajhihi alima annahu laysa biwajhi kadzab aiman utawi sapane wong iku nadzara lamun ningali sapa man fi dalikal wajhi ing dalem mengkon-kon wajah al musyriki kang mencorong al musyrikin nuri kang mencorong cahayane kang mencorong cahayane wal baha ilan bagus wa husni lan tegese bagus nafa maka nafiaken sopo nafiaken mentiadakan sopo man anhu saking Kanjeng Nabi nafiaken mentiadakan kulama ing sakabene barang layaliku kang ora patut ora layak opo ma bihi kelan Kanjeng Nabi hatta kana sehingga ana opo ba sopo ba'du andaihi setang piro-piro musa Kanjeng Nabi minal kufari saking piro-piro kafir iku layastati orang kuasa sopo ba'du andaihi zamahu ing nacan Kanjeng Nabi kalau dia usapa Allah Ta'ala fa innahum la yukadzibuna fa innahum maka satana kufar iku la yukadzibuna ka ora ngorohakan sopa kufar ka ing sir wa kana sallallahu alaihi wa sallam alaysa bi ghammazi wala anjab ida surfa ka anna wajahu kita antu komar ay ka anna wajahu kaya kaya satuhunai wajah Kanjeng Nabi iku al-komaru rembulan fi tamami indam sempurnane komar wa idha kallaman nasafa ka anna ma yajnuna min kalamihi ahla samar ay inna kalamahu satuhunai kalamihi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut tak baluhu nerima nerimahu ing kalamahu opo al kulubu piro piro ati watasikuhu makehu itu ada titik dua di atas ya itu dikurung watasakulan banget demen watansa kuhulan banget demen hu ing kalamahu. Opo al asma'u. Piro piro pirung. Wataladzu lan enak. Lan ladzat enak. Opo al asma'u. Bihi kelawan kalamuhu. Wa idha tabas sama am mithli habbil ghamam ayat. Tabdu pertela. Pertela opo sana yahu. Piro-piro. Untune Kanjeng Nabi. Gigi seri. Untune Kanjeng Nabi sana itu yang di depan dua. Atas bawah dua-dua itu sana ya. Kayak ngaji mah untung ngarepe gitu. Untung ngarepe Kanjeng Nabi al-lu'lu iya tukang bangsa inten. Kang bangsa inten. Wa idza takallama fa ka'anna madur yaskutu min dzalikal kalam. Inna kalama satune kalame Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kalimatihi lan piro-piro kalimate Kanjeng Nabi. Iku kadurori kaya piro-piro inten. Piro-piro inten almudi atikang mencorong.
alati taslubu kang dedel menghilangkan kang dedel opo duror almudiah dedel ngilangi uku laman ing piro-piro akale wong roa kang ningali sopoman ningali sopoman ha ing ad-duror almudiah wa idza tahaddatha fa ka'anna al-miska yakhruju min fi'ai ba ra'ihatu fami bal utawi aroma fame tutu e kanjeng nabi al-karim kang mulya balik utawi aroma tutu e kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam al-karim kang mulya iku atyabu luih wangi minal miski tinimbang saking misik minyak kasturi wa min kuliti bin lan tinimbang saking saban-saban lengawangi wa idha marru bitorikin urifa min tibi ay min tibi ay tibi zahlika torik wangine mengkon-mengkonon dalan berarti rujuknya tibi torik dikinawri opo annahu satuhuna an nabiya sallallahu alaihi wasallam iku kod marro teman-teman liwat sopo kang nabi fi ing dalam dari katorik ayat lima karena barang ya biku kang semerbak opo ma kang semerbak opo kang andu lain aja itu kang andu opo kang semerbak opo fi dari katorik ing dalam kondalan bayane ma minati bisa kentip ala dilam yuk lam kang ora dikinaurui apa misluhu sepadane tib wa idza jalasa fi majlisin baqiya tibuhu fi ayyama ayyabiqat tegese abaqat ulang ayyabiqat tegese semerbak fi dalam majlis semerbak apa ra'ihatu tibi aroma lengawan aroma lengawangi muddatan ing dalam mangsa azimatan kang agung lama wa in taghayyab ay wa in ghabasana jan wa ib sapa annabi sallallahu alaihi wasallam an dzalika makan saking kon-kon panggonan wa yujadu minhu ay fi dzalika makan dalam kon panggonan asanuti wa lam yakun qad tatayyab al makanu tadi rujuknya kan opo majlis. Nah di sini wa ilam yakun sanajan orana iku kota toyab al makanu tegese opo panggonan. Soalnya kan fa'ile yakun karo tatoyab itu sudah majlis adalah fa'al makan apa? Tegese gitu. Tegese opo panggonan qabla wujudi ing dalam saat durunge wujude kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza masa baina ashabi fa kana wa qamaru baina nujumi zur ayu rafu dikinawri diketahui sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mim bainihim saking antarane ashabihi saking antarane ashabi bi ziyadati nuri kelan tambahe cahayane kanjeng Nabi wa fa wa qonihi lan ngungkulane kanjeng Nabi ulangnya langsung pada nurihi wafawakoni lan ngungkulane nurihi nurihi nambahi ngungkuli ala nuri samsi ingatasi cahayana serangini wakomari lan rembulan waidha akbala layla faka'an nan nasa min nurihi fi awani dhur wahada utawi iki wa idza aqbala lailan ila akhirih wa idza aqbala lailan ila akhirih dalilun nuda kenalan nyata sesatune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku adwa luih padang minal qamari tinimbang saking rembulan ulangi minas syamsi tinimbang saking serengnge wa qamari lan rembulan Ibi samsu karena utawi serengenge iku inama ya kuat. Aing pesene kuat. Apa nuruha cahayane asamsu?
fi awani dhuhri ing dalem mangsa dhuhur fakot hale belakang. Sementara wahwa tekan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nuruhu utawi nurekan yang Nabi iku azimun agung fi jami'il awqatin dan sakabiane piro-piro waktu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ajwada bil khairi minar rihil mursalah wa kana yarfuku bil yatimi wal armalah. Wa kana nasaba kay Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ajwada luih loman bil khairi kelan kebagusan minar rihi tinimbang saking angin al-mursalati kang dieculakan, dilepas, kang dieculakan. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yarfuku lembut sapa Kanjeng Nabi bil yatim iklan bocah yatim wal armalah lan randa janda. Qala ba'du wasifi maru'aitu min dhilimmatin sauda fi khullatin hamra ahsana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala da'u sopa ba'du wasifi istana pira-pira wong kang nyifati Kanjeng Nabi. Maru'aitu ora ningali sapa ingsun min dhilimmatin saking wong kang andweni rambut limah, nanti di belakang tuh al-limah kurunus sa'ar, bahasanya tuh kurunus sa'ar dalam sarah ya tadi bawah, biasanya tidak seperti itu tafsirannya. Asar alladhi yujawizu sahmatal uzun, rambut yang ngeliwati gajih-gajih telinga. Faidha balawal mangkiben, kalau sampai pundak, fahiyya jumlah rambut sepundak. Kalau rambut sepundak itu nanti maknanya jumlah, bahasa Arabnya jumlah. Kalau ini sih rambutnya hanya secepil gitu. Min dhilimmatin saking wong kang anduweni rambut secepil gitu. Ya sampai gajih-gajih telinga. Kalau mengenai pundak namanya sepundak jumlah. Min dhilimmatin saking wong kang anduweni rambut secepil sauda kang ireng. Fihul latin ing dalam angguan, angguan itu bawahan dan atasan lengkap arane angguan. Hamro akan abang. Melihat dari ini boleh saja pakai baju merah. Ahsana, orang ningali ahsana. Ing wong kang luih bagus, wong kang luih bagus. Min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kana sallallahu alaihi wasallam ajwada bil khairi minar rihil mursah ahli innahu satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku asra'u luih rikat ila fi'lil khairi marang ngelakoni kebagusan minar rihi tinimbang saking angin al-mursalati kang diaculakan, dilepas. Alatila yamna'u kang orang nyegah ingrih opo syai'un suwiji-wiji fi halimururiha
ing dalam tingkahe liwate arrihil mursalah. Wa kana yarfuku bil yatimi wal armalah ayulatifuhum, tegese gawe lembut sopo Kanjeng Nabi, gawe lembut hum ing al yatim wal armalah. Wa yujalisuhum lan ngawari lumbuh sopo Kanjeng Nabi hum ing al yatim wal armalah. Wa yusinu lan gawe bagus sopo Kanjeng Nabi ilaihim marang al yatim wal armalah. Wa yatimu utawi yatim iku man wong mata kang mati sopo ahadu abawihi. Di sini demikian enggak? Apa salah sune bapak ibune man qabla bulughihi ingam sadurunge balighe man, wong sing salah satu ibu bapak yang meninggal sebelum balig arane yatim. Biasanya kalau yatim itu adalah wong sing bapaknya meninggal sebelum dia balig. Kalau di sini si ahadu abawahi kan. Likaulihi karena dawai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, layutma ba'da buluh ora ana, layutma ora ana sifat yatim, ora ana sifat yatim ba'dal buluhi ing dalam sewise balik. Wal armalatu utawi armalah iku al unsa wong wadon ad-du'ifatu kang apes lemah. Alatila mahrum kang ora ana mahrum iku maujud. Wala zaujalan ora ana bojo lanang iku maujud. Laha kade al unsa wala mala lan ora ana banda. Kala ba'du wasif ima ro'itu min di limatin sauda alimatu utelimah iku kurunus sari piro-piro kurun-kurun asal mana sungu gitu. Sungunya rambut-rambut yang ada di sebelah sini itu kayak tempat tandu ke hewan gitu. Tapi dalam kitab Al-Lima itu tidak kurunus sar. Al-Lima asy'ar alladzi yujawizu sahmatal udun. Rambut secepil, tapi di sini tuh sungune rambut yang tukul ning sungu kayak sungune hewan. Kalau dalam komus dan kitab-kitab lain tuh kalau bahasa lima asy'ar alladzi yujawizu sahmatal udun. Kalau sampai pundak arane jumlah. Fihul latin hamro asana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ini lafal asana itu orosa dadi inggang di atas. Maro etu min di limmatin sauda fi hulatin hamro ahsana kang gitu. Jangan ing gitu. Jangan diberi ing, kang langsung. Ahsana kang luih bagus di atas benar, jangan ing. Kang luih bagus. Dari sifatnya dilimatin ahsana kang luih bagus min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai abha maknane ahsana kang luih bagus. Wajmala lan luih bagus, luih ganteng minhu tinimbang saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Balayu jatuh balik ora ditemu sopo ahsan wong kang luih bagus
min Rasulillah tinimbang saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa bi jami'il ahwali kelawan sekabiane piro-piro tingkah ada wahuan ya kan. Ada wahua nyelap di situ. Nadari ada wahua gitu. Wahua utelayu jadu gitu orang pas lah. Selang lalu itu ada sakitun. Ada wahua nyelap. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Wa qila li ba'dihim ka'anna wajhul qamar. Fa qala bal adwa'u mina qamar. Wa qila li ba'dihim marang setengah nas. Opo ka'anna wajhul. Kaya-kaya setuhune wajahe Kanjeng Nabi ku al-Qamaru rembulan. Fakona. Maka dawuh sapa ba'duhum bal adwa'u bali luih pandang minal qamar tinimbang saking rembulan. Idza lam yahul dunahul ghamam. Idza lam yahul ing dalam nalikane ora ngalang-alang. Dunahu ing dalam arae al-qamar. Ing dalam arae al-qamar apa gomamu mendung. Qad ghasyahul jalal wantaha ilaihil kamal. Qad ghasyahul teman-teman nungkebi nyelimuti. Nungkebi nyelimuti hu ing kanjeng Nabi opal jalalu agung wibawa wantaha lan tutup ilaihi marang kanjeng Nabi opal kamal sempurna. Qala ba'dua sifihi maru entu qablahu wala ba'dahu mislah. Faya jizu lisanul bali idha arada ayuh siyafadlah. Kala dawud sopa ba'udu wa siwi saya piro-piro wongkang nyifati kanyang Nabi. Maro itu ora ningali sopa ingsun. Qoblahu yang dalam saat durungi kanjeng Nabi. Walah bandahulan orang yang dalam sewi saya kanyang Nabi. Ora ningali mitlahu ing sepadane atau wong kang sepadane kanjeng Nabi. Fayadizu maka apes apa lisanul bali lisane wong kang bali ahli balagoh. Lisanul bali lisane wong kang ahli balagoh ida arwada indah menalikan ngarepakan sopa bali. Ngarepakan ayuhsya ingin tak mengatogakan sopo bali fadlahu ing utamane kanjeng Nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Wakil ba'dihim ka'anna wajahul qamar faqala bal ahla'u minal qamari idha lam yahudunahul ghamam. Wahada utawi iki huwa yuhadha pasaihu kang sae rupane hada annahu utawi iki apa iki itu annahu rupane
Kalau tidak ada anausi wahadu teki kaulu ba'dihim bal adwa uminal komar itu. Kalau tidak ada anahu. Kalau sudah ada anahu ya wahadu teki gitu saja. Huwa yuhadu kuasahu anahu rupani. Satu nekanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Iku adwa uluih padang. Minal komari tinimang saking rembulan wawinah samtilan tinimang saking serangenge. Kadugas yahu ayam mahu nyumrambahi, nyumrambahi nyelimuti hu ing kanjeng Nabi opal jahalu agung ay al hebatu wibawa. Wantaha ilaihil kama ailam yasil oratumuka. Oratumuka opo kama lu makhlukin sempurna ne makhluk. Ora sampai oratumuka ila kamali marang sempurna ne Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bal kamalu sayidul halki balik utai sempurnane sekabihane makhluk. Ikuduna kamali sa'ni sore sempurnane Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala ba'du wasifihi maru itu qoblahu wala ba'dahu mislah. Wala yujadu. Ora ditemu. Bandahu indam selesai kanjeng Nabi sopo misluhu sepadan atau wong kang madani kanjeng Nabi. Baljami ul khalaiki balik utai sakabene piro-piro makhluk iku dunahu sakni sore. Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Fil kamal indam sempurna kama takon dama kamwisin okuma. Faya jizulisanul balik. Lisanul bali ae. Gak ada ya ae kan ya. Orang amin tinggi gitu. Soalnya fal balik siwat mubalaghah kan. Fal fa'il siwat mubalaghah. Maksudnya al mintiku banget ngucapkan gitu. Nanti kalau al balik al mintiku ada ya. Kalau al mantik kan pengucap. Lisannya pengucap ya orang pas. Lafal al-mantik ini nyifati al-balih. Nah, lalu itu ada ya, esowisetol itu al-mintiki. Seperti al-miskin, golongan gitu. Banget miskin. Ay al-mintiki wong kang banget ngucap. Atau wong kang akeh ngucap bil balaghah iklan balaghah apa sih balaghah wahyaute balaghah iku mutabaqatul kalami metukane kalam nocogane kalam metuki limuktadha hali marang katrapane tingkah ngomong tuh seperlune ngomong ya. Pertama ngomong ya Zaidun Qaimun. Oh ditentang ya ditambahi penguat inna Zaidan Qaimun utambah angas di sana. Wallahi inna Zaidan Qaimun nah, ngomong semacam itu namanya balaghah nocogane kalam karo tuntutan keadaan. Idza arada ayyuhsi ayah suro ngeringkes. Sopo balik. Ngeringkes fadlahu ing utamane ayat kamalahu sempurnane kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ida aroda ing dalam nalikane ngarepaken sopo al-bali ayat jema'a ing yenta ngumpulaken sopo al-bali hisolahu ing piro-piro tingkai kanjeng Nabi. Alhamidata kang den puji. Wa mazayahu lan piro-piro kelebihane keistimewaane itu
wa mazayahu lan kelebihane lan keistimewaane Kanjeng Nabi al jamilata kan bagus. Ap ala sabilil hasri ingatase dalan ngeringkes. Subhana man khassahu ila akhirihi wallahu a'lam bissawab.